Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma bismillahi sholata wa Assalamualaikum Romo Yai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sungkem petik kula kunjuk mugi-mugi sedaya tinampi barokah sedaya. Nyo tawahi tesbih, Mbah. Matur sembah nuwun. Kono ora salaman kok penak. Kenek iki hiasan mobil. Ah iya. Ngawure tuku wiritan kok. Yo wiritan. Lah saiki iki wong beda ki. Bener, sik tak salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya terus peh ya. Mboten kula sangu niki an jaket. Kuwi iki apa to kok iso malah ngerunyam kok. Lho tak sangoni. Lho nggih Pak. Wah, iki kula marofin sugato. Wes aja samar. Aja samar. Ketok lek ndak wah rodok sepi iki jane. Ngene. Sampun ten Romo. Tapi aku pilih iki ya. Lho kok gak milih dik 100 iki ngewe patuladan kanggo awake dhewe. Piye Mas? Justru malah dhuwit 2000 iki besok mlebene ning swarga. Nah, lah ngopo? Bener kuwi. Ngamal ngibadah ning kotak amal masjid isine 2000-an. Bener. Gak tuman ya? Gak tuman 100.000 jarang. 2000 iki besok swarga. Kula enek sing 100 ngene tak putune ngene. Mas Kluthuk, Ya dadi ngeten, wong urip niku kudu yakin lek Gusti Allah niku ngerti. Alhamdulillah. Nah, makane awake dhewe ngeten niki linggo ngeten niku kudu iso ngerteni siji ora diparingi udan. Amin. Heh, sinden ngene demenane diudani apa kudanan? Wahane niku kula urung jajal lho, Pak. Nggih. Nggih paling mboten niku. Pak Eko ya tau ngudani diudani. Oh, diudani. Ning alhamdulillah niki wau mergo komandan duweni hajat Gusti Allah niku ngerteni akhire ora diparingi udan. Nah, muga-muga sing pengen oleh udan engko mulih lek wis bar ndang kudanan. Allahumma amin. Kok amin e piye to? Lho nggih no. Niku dibutuhke petani ya. Lek aku enggak kasih saya ngomongi. Napa? Gusti Allah ki bingung. Loh, kok bingung piye? Sik. Gusti Allah kok bingung? Gusti Allah niku ora enek bingunge. Lek menungso sing kadang bingungi, mangkane yakin lek Gusti Allah niku mesti enek. Sing marai bingung Gusti Allah ki ya menungsone kuwi. Lah nyapa? Oh iya. Saiki mung ngene iki njaluk terang. Petani njaluk udan. Iya. Ya ta? Enek sing njaluk udan, enek sing njaluk terang. Akhire ndelik. Ya ora ndelik apa enek. Saiki ngeten, Gus. Nggih, nggih. Niki kula mboten anu crumetan. Hajate niku kemantenan. Niku wau mengartikan manten niku nggotak gathekne dina, nggotak ngetukne desa kaya ndak masuk akal. Sakniki kula nyuwun niki sarene panjenengane komandane dhewe Bapak Sunarto niku kemantenan saiki arti dari sebuah kemantenan niku napa? Nah, menyambungkan dua insan yang kemudian oleh Allah dipun ridhoi. Nah, makane manten niku lek tenggene Al-Qur'an wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Gusti Allah niku wis nakdirne wis ndadekne siji lan liyane kuwi dadi pasang-pasangan. Nah, kuwi ora kenek dinyono-nyono, ora kenek dikira-kira. Mangkane Mas Kritik misalkan masya omahe kene ning teko ponorogo kono, kuwi takdire Gusti Allah. Ngono lho. Saman nyapa kok nyawang aku rumah sakniki iki? Ngerti ngono ora budal. Iya tak, nah ini siraman rohani. Mangkane tembunge ning singkir ya lho. Kelawan Allah Kang Maha Suci, kudu rangkulan rinolan wengi. Lah kuwi penting kuwi. Mangkane manten namine sinten? Panjenengane kemantene Mas Satrio Budiraharjo. Mas Satrio Budiraharjo. Kalih Mbak Asa Estilana. Niki endi mantene endi mantene? Ngacung mantene. Mantene tilem kok, Mbah. Ora iso turu wong mburi jenang tok mau. Nggih. Makane ngeten lho, Mas. Mas Kidik, Mas Kluthuk. Manten kuwi kudu duwe ilmu limang perkara. Ah, niki. Napa, Mbah? Dadi limang perkara. Ya iya sik tok. Nyah, kowe linggo kene aku tak nang kono lek ngono, Mbah. Wong ngene ka, Bang. Mboten niki lho, Gus. Niki lho, Gus. Wo, niki lho, Mas. Yo.
Dadi lek nang gene ilmune wong Jawa, kuwi aja sampe nglakoni molimo. Lah ya to. Molimo ora oleh siji maling, loro medok, madon, telu madon. Madat, madat, minum. Minum, terus nyapa ngombe ora oleh. Ngombe iki payo penting itu ora oleh ngombe. Berarti kula angsal nggih. Mendem sing ora oleh, lek minume oleh. Lho kula. Nah, ning molimone manten iki enak. Manten kudu iso nglakoni molimo. Monggo lakonono limang perkara. Siji mlumah. Hmm. Kira-kira sakniki mlumah manten iki. Mboten. Loro murep. Telu mlebu. Sekawan. Papat mancep. Lima metu. Penting iki. Niku yen dadekke siji mlumah murep mlebu mancep metu. Metu. Wah, iku nek dincepne metu ora ya? Sing dadi pertanyaan kuwi lho. Ya metu. Kok ngono ya? Terus ngene. Mlumah ki tembunge ngene. Makane kula goleki manten. Jadi aku kat mang mlebu ning jero iki karo Pak Naryo. Gus, jenengan minum apa? Kula biasane jahe kali kencur. Lha dadi gekne bae dikene kopi gek ndak legi belas. Aku goleki manten. Mantene ki ndi? Batin niku. Lah mergo ning kono enten dan ramil gondang ya enten nggih nggih. Lo nembe tas iki wampleng karo kamu. Lho, salah-salah pun apa to? Cuwemes akhire gawe bal pingpong kuwi kena bathukku wae. Ya tak penalti kono wis aku tak jumuk nete ora iso pingpong kono malih. Entar didol mejone mawon. Ya wis. Aku goleki manten, aku tak amongi ten manten. Engko lek wong wis bodho mulih, kowe mlebu kamar, terus lek mau nutup lawang ki lirih-lirih. Mergo bapake malah ngentukne mburine ngene wae. Yo karepe golek suasana baru cah nomi polahe piye. Nggih, makane badhe kula omongi siji mlumah. Mlumah ki tembunge piye? Ndonga ning ngasane Gusti Allah. Kuwi. Kok mlumah? Lah piye mlumah kan yo ngene to tangane iki. Nyuwun. Del ngono. Piye to sajane? Mlumah lho. Wong jaluk ya mlumah yo. Lah iya nyuwun. Lah iya nyuwun marang Gusti. Nyuwun. Saman nyuwun iki piye? Ngene. Ya 2000 kae mang to lele. Nek nyuwune ngene iso 50.000 jajal. Tabane iso. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rino lan wengi. Niku nabu ya iso nabu. Oh, saged iki spesial kok. Tak sangonane Pak. Nggih nggih. Wah, jan Mbah Yai ki ya sedakoe tenan wis. Oh, berarti sing dompetmu mek 2000 tok sing ngorjen 50.000. Sing 50.000 nek sabun. Ya sik to wong 50.000 ngene kok bingung. Lho, orjene loro ta, Pak? Loro, Pak. Wo. Amang ngono dagelane ya loro lho. Dagelan duwe kok dompet 2000. Jedot iki aku. Iya. Sik to ya yo tidum sithik-sithik ngono lho wong ngono ki mang aku ya gaen mung 100.000 ngene karo mbokku diomongke kok arep ngomong apa to lha ya mbok. Aku kok digabone karo Mas Kitik Mas Lutuk kok aku lek ra iso nyapa piye wis akikku gaen iki akike bapakku iki tak gawe. Lah niku wae kula angsal wangsit kuwi akikmu kok nek temu kliti kekno le ngoten lho. Terus wangsite wae tak endek neng kono. Nggih, pengemisan. Nggih. Dawuh. Sido tabuhan. Loh, oh iya. Mlumah sik engko. Oh, niku mahasiswa kula niku, Ndan. Niku. Niku mahasiswa kula niku, nggih. Biyen ndak tau kuliah ning ndaluk nilai apik niku. Oh iya. Jenengan dosen to? Totok mane, totok mane. Oh, berarti nggih sami. Sampeyan ya dosen. Saya dulu, saya sebetulnya cita-cita saya ingin jadi dosen. Loh, seperti bapak saya. Bapakmu ya dosen. Ya pengen bapakmu biyen ya. Pengen piye? Ya padha pengen nduwe cita-cita. Bocah iki pekok terus ya wis nggih mlumah niki ilmune mlumah kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rino lan wengi ditirakati tiriyadoi dikir lan sulung jangan dilali ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asha ni wa daraji anfatayaji rotal alami ya uhailal wal karomi nyapo mas nyapo mas nyapo apa panas panas aku layakno raimu kaya demit
Wes ngene. Nggih, pripun, Gus? Dadi niki penting. Makane para hadirin kabeh, wong urip niku siji, Gusti Allah niku mboten sare. Nggih. Gusti Allah niku mboten lali, ning menungso sing gampang turu, menungso sing gampang lali.